rasane ngati nerima kenyataan. Tapi kaya rasane sedih ninggal sampean. Obi Putra, G-Boy Sony. Putri dia, ngaku Anya Nela, Anya Nela, Anya Nela, Anya Nela, Anya Nela, Anya Nela, majikan nom, majikan nom, Anya Nela, matur suwun. Bagian dadi undangan bae. Najan sun lara api, sun kudu nrima takdir ilahi. Sebenere kudune kita dodok karo sirah, lamun sirah ora kegoda harta lan beda. Nanging sawise tersadari sun ngucapaken selamat, sebab sun ora sidak kawin karo wadon pengkhianat. Kang aja ngomong mengkonon Yuli cuma anak wadon sing kudu nurut ning wong tua wis nyiapaken jodone bulan. Duh mengkeren rasane ngati nerima kenyataan. Gis Production, Princess Nagila Elsa ganggu Anya Naila, majikan nom. Mama Adel
ke